si pemirsa Mas Santo. Peta arsiin delalah wonge mulai ya wis arep tak konten. Kuasa ning ndi ya? Aku lali. Sik. Yo iki iso dipangan tikus lho pemirsa, delok. Tikus kok tedas untune apa? Kayak pas urung ana cimeng, ora ana kucing. Jenenge wong turu kan yo kucing tikuse munggah-munggah pemirsa. Terus iki Mas Santo. Iki termasuk awet yo ya. Nggone Tante Deni sing barengane wis ganti ping pira ndek, wis ganti ping pindho. Etone iku bejo-beji pemirsa. Ora masalah sing duwe awet apa ora. Bejo-beji ngono ku. Nggih? Ya kok sepeda motor ora masalah wonge apa jenenge? Ya iso bejo-beji lah ngono ku, elektronik lho. Aku tuku blender jarang tak anggo ping pindho kobong. Kok blender apa? Aduh, chopper. Iki padahal larang tak anggo pas bancaan manganan karo ku blender bumbu yo. Kuwi ndang metu buleke, wis tak adai sak tak rosokno. Padahal larang tak anggo nek elektronik iki bejo-beji, ora masalah wonge temen apa ora. Apa nah yo Tante Deni keluargane keluarga besar pemirsa. Kipas ngedus terus yo ora nyalahno nek ganti nek sing kae sing iki lho sing terakhir do awet seng kuwi sing baling-balinge. Ya disabel maksudnya kan gak terus bleng rusak tenanan gak ngono lho ya. Ku dibuka pemirsa. Wah. Nek soal buka mesin aku gak wani wong wedok, sing wani yo Mas Santo. Mumpung budale engko rada awan. Angel. Juga tahu aku tanya. Masing rusak kan sing tetap. Jadi kok no kondensor sih. Kan dulu anu. Gak ndo apa? Alat Anu sih. Soke. Ini kan dia gampang udah. Dia kak ada ini loh. Ini rumah serangga. Iya lah. Iya ya. Jual. Dilapi ngono lho. Anune. Kuwi iki lho. Lah isek kena rek. Maksudnya nggone dhewe iki kok. Iya kuwi lho ya. Sing kipas kon Jepang digondol sak nggo tepake ka lho. Tapi nedaki. Kuwi MC ku sik kena ora sing sing. Lah iki kono tok. Sok ben Kan ora kobong iki. Boy, ora dipenyet gak mekani. Bu, aku ditugas nang sampean. Iya. Ini kan sudah makan ini iki. Ngene iki. Tapi milih PLN nih. Iki pabrike rata-rata daerah Tangerangan ya.
Jawa Barat bareng ya. Iya sih. Kan Mas piye lho? Tanya jadi. No, ulah ngalih. So ape besari tuku kuah anyar nyate. Arang sih mosok mati ya. Oh, nek arang nek kesuwen ya terus gak iso ya, melempem ae. Cara mono koyo krupuk ngono kuwi. Wong semen nek kesuwen ae mati dalam arti wis gak kena fungsi, wis wis atos. Nah, iku trimo nganu. Oh. Termasuk isi apa ini? Bejo beji nek elektronik iki tenan. Rokku dinggo gombal. Lap. Aku nek mbok bongkari mesinnya gak wani nek cuma ngersiki baling-balingnya ambek apa kuwi? Ikune penutupe iki sik wani aku. Kayak kipas buke sing mbuyen tenanan kuwi ambune kaya gombal sangit, kobong. Ya kadang-kadang setahun. Wong kipas murah, kipas harga murah. Dan nyonyot wis payet. Garing nang dhisik lho. Piye? Yo ora roh lah aku. Tak jemure pemirsa. Oh, iki akeh bab tak ariti ndekapan wis ngono neh. Delok. Kuwi sik tak lareni mergo urung tuku aret tapi rencanane Jepun ora sida pemirsa. Kuwi terakhir rumpute tak beno sik. Ya dijual ke pitik. Jenenge apa tak aritine, cuma kan rumputnya urung garing, urung iso dibakar neh pemirsa. Tak dijemur sik pemirsa iki. Benang-benang sing kaya kenur iku apa ya jenenge? Ning jero mesine. Benang bulat kok kenur iki lho. Temboko. Oh, iku dienggo muserno mesine ngono. Berarti beken ngrake dhewe ngono dhewe ngono.
ben apa pelumas ngono. Sampai leher. Apa nih? Sampai panas tuh. Apa bu? Ya jeneng atom kena panas ya meleleh. Lahiran bu. Iku sing geragas sok nganti song mangan iki jantenan gak jos piye. Wis iki. Lah kencenge. Kok mbok ndekna ya? Mana setelah lagi ya? Cici lagi. Segere mbos ah. Kate koyo wong ora tau didusi urusane akeh ngono. Di sing kae, banteran iki.